Aku krungu kabar nduk Niken ora nganggo leren le tanggapan. Wah, seneng koran jamak. Ah iya, heeh. Bunga anakku saya kuncara saya anjayeng bawana. Ya, heeh. Mergo dongane wong tuwa sekarone sing pendak dina iki mengiringi kesuksesane nduk Niken Salindri. Wah iya, heeh. Ki janji lho aku matur ngopo. Nduk Niken kon nyuwara utawa kon nembang sing klasik. Aja dikira Niken Salindri iki isone ngur lagu Lestari, lagu Pujaningsih, lagu Ayang-ayang. Heeh. Ning aku wis methuki dhewe wis cilik bahwasannya iki klasike ya luar biasa. Oh, ngono. Heeh. Kula ditampilke. Wah iya, heeh, ditampilke kon nembang klasik sik, ngono. Karo lenggah sik. Ya, heeh, ya. Nduk, Ken. Nah. Wis ngantuk urung, Nduk? Dereng. Dereng nggih. Semak mripatmu ya puwadang no. Padahal niki mau tas mimi obat watuk loh, Pak. Apa ya? Biasanya kan kalau minum obat batuk itu kan efeknya ngantuk itu kan Berat ya ngantuk. Heeh, ning nyatane mripatmu jek putih. Enek ireng-irenge barang. Dadi ngene, Nduk. Awakmu semangat sebabnya apa bengi iki awakmu semangat banget? sebabnya pun dangun boten derek jenengan. Nggih. Kalian menghormati Pak Suhadi minangka Sokibul Hajat gitu. Luar biasa. Nanggap jenengane wis nanggap awakmu ki wis dirancang piye carane supaya awakmu iso ngabiantara sana daleme Pak Suhadi nggih. Nggih. Nyatane alhamdulillah kelakon. Nanggap kowe angel lho kan. Jadwalnya terlalu rapet. Iya, Nggih, sampai harus menentukan jadwalku yang longgar, Pak. Betul, iya, iya. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Nyatane jeng ben niku nggih menyesuaikan jadwalmu sing longgar ning Karanganyar tanggal 24 kuwi ya. Nggih. Sak longgarmu kapan nyatane sing nanggap ya gelem tegese awakmu iki diterima karo masyarakat, diterima karo penanggap. Alhamdulillah, nggih, Pak. Nek ora ketrima mesti alah golek sinden liyane mesti ngono kuwi. Dalang ya seperti itu, nek ketrima ya manut karo dalange. Nek ora ketrima ndelalah tanggapan murah dibatalke. Nek jenenge ketrima ki dalang ora iso golek tanggal liyane ya gelem sing nanggap, nggih ta? Nggih. Nembang apa saiki Cayu? Monggo niki Jineman sik ngono ta? Mas. Para pinisepuh tasik pareng lenggah ke lho, bapak-bapak. Sik kepengin buktekne Niken Salindri kon nembang klasik iso apa ora? Loh, malam hari ini atau pagi ini dibuktikan kepada masyarakat. Ora mung sing lenggah ana daleme Pak Suhadi, saha Bu Adik ning akeh sing isih pareng mirsani wonten ing channel YouTube uga ana ing TikTok iki ning Dwi Jolaras Indonesia isih 3.500 sing nonton awakmu. Lho, kaya ngono kuwi. Lah ya biasane 50 lho, ya heeh. Jineman apa nak? Cahayu. Jineman micil ketoprak nggih. Oh, pelak napa silindro? Pelak. Pelak nggih. Nah, ya deh. Ayo Mas. Yokohama. Ya, coba. Topi Yongban. Ngono kae ya? Nggih, Pak. Ya. Iki nderek ajar nggih. Mungkin nek salah ampun ditukani lho. Oh, mboten sampean iki anakku ge ayu. Lek salah ora tak seneni beda karo sing cungpe kae salah kekrek cangkeme. Ya ora. Nek aja ora ngetok-ngetoki truk lek labuh Mbak Reno cungpe kan biyen ngendi sak yaine. Ha iya, kuwi tak wet-wet kok. Ya sesuk pamit. Besok kira nyanti-nyanti kok. Iya, coba kayak apa? Topi yang Kakung? Sesuk nek kundur salam go. Bapak Soleh kelawan Mamah Wiwin ya. Iki mau melu ora? Mboten. Oh mboten. Nggih. Jaga adik. Nggih. Ya.
pipa Gimana? Caca kok parikane rapas to, Truk? Sing ndi to? Pipa pabrik sing padha prihatin iki dudu parikaning wangsalan, Gong. Masa? Ya pipa pabrik iki entuk dene Kustin, ya ta? Mula pipa pabrik. Ya. Sing padha prihatin entuk dene Kustin. Wow. Pipa montor apa kuwi? Aja gawe repot apa kuwi? Kenal pot? Iya ya Kang. Pipa banyu apa kuwi? Mlaku alon-alon apa kuwi? Paralon? Iya bener. Pipa uwong apa kuwi Kang? Aja gampang lali. Apa pipa uwong kok aja gampang lali? Ali-ali. Ya. Lanjut. Ya. Lajeng. Kanca-kanca Dwijo Laras, tepuk tangan buat anak wedok Niken Salindri. Ya. Luar biasa loh, klasik barang ya dipangan. Loh, piye to? Lagu iki lagi digawe, karo Niken wis dipangan. Wo, iya.